makan. Lah, Bob is boleh istimewa makan. Pointer Bob. Eh kundul, oh kundul. Masuk, masuk. Yo masuk. Pulang. Masuk. Yo. Ya masuk mau tukono to kuntil. Nah, kalau. Pointer Bob metu ndi, Bob? Ya, masuk. Makan yo, makan. Dah ya, lek mainan besok lagi. Dadah, good night. Bye-bye. Kamu terjebak. Bob? Pinter aja nih kun. Delokan bapak ya melok lah delokan apa kuntul. Delokan kuntul ya mengintai san. Kok air lah istawa cepet ya. Kok tidur? Bapak langsung balik, kuntul langsung balik. Apa Dil? Kan deh Dil? Dihapus ya Dil? Ya Dil. Tidak sih dah. Nek wong kresek. Padha rapi, Bang. Iseng. Siapa ngono? He. Ndak boleh, kundul. Dul, no. Weh. Dul. He. Ben ra sembalik engko. Kundul. Dul. Ya. Lebu. Wedi bocahe. Wedi, kene tangane. Jong yang nyong rene. Yang nyong ora nek koncone yang nyong. Iso. Semata ni batu lah. Kalau pinter ya menek lah duran. Pinter to. Pinter cah loro kaya menekan. Jek lu bojone sing ayu iki. Bab. Celok ayah. Dil. Kundil. Mandi bro. Tuh. Persiapan ya. Persiapan. Kundul. Dul. Kundul, sini ayo persiapan makan. Bob. Wes parung nak mainan. Wes parung. Ya makan yuk. Dinunut nih ngono to. Nunut nih. Api. Iki lek enek swara soalnya rasi dodolanan lho, ati kudu meneng.
Bob ki sik males ya, urung tak anu, urung tak semringah ngono. Cara wonge ngono sik urung bahag, urung enak. Soale beda kutu. Bob ki sik males ya, urung tak anu, urung tak semringah ngono. Cara wonge ngono sik urung bahag, urung enak. Soale beda kutu, beda keturunan barang mungkin dadi rada malu-malu barang. Ora malu, kan kucing kan jadinya penak. Aku cilik antuk cacat. Randige, randige, ngrusuwi, ngrusuwi. Lah ya ngono gawe ide dhewe kok. Senengane rusuh-rusuh koncone. Tak noe. Noe. No. Pokoke 3 4 5 6 7 8. Wis krungu montor wis ora melu ayo langsung didelok saiki rek krungu montor. Heeh. Oh yo. Kalau si klepop sik reget kalau ya kena anep ee lek pam. Iya bene mengesuk tak guyuri ngono ae. Mengesuk kan reget tak guyuri. Pokoknya kucingnya susah gak main cetok. Cek rong iso nganu ngresiki dhewe soalnya. Uyuh. Kok ndedepi. Lah mengaring ning kene yo nan. Eh aja rono-rono mrene-mrene dul, dil, kundil. Dul.